Riris harta pawonuting ranu tersingkar sanira dening kanyut mani selengira Gusti wah kamal mirah ingsun asmira tu ing uni Sidat agung ing Narmada sajroning guling pangucape Janmanendra tansah dadya linduran kewala katon kang asung usada bosah basih para Jawata mengsah klawan kadang bayu saking Sang Kunjara Karna. Ing mangke sigra para Jawata ngedalaken pengabaran Bathara Indra ngetahaken nang bledhek nyamber nanging kawon klawan Sang Sonya kang tuhu santosing budi. Bathara Brahma ngedalaken pun nang dahana naon marang Sang Ganiya. Bayu ngedalaken pangariba wangin sigara kasapu dening Sang Biya-biya. Kadota Sang Narada mangke apergi marang pateganing Sang Kunjara Karna. Misik marang Kunjara Karna kelampanan tuk wejang Jendrawata saged nindakaken tapa ngrami. Ing mangke daya-daya Sang Kunjara Karna Gya Noni Darma tumindak tapa ngrami. Lumampah wus angacik ing wanci Madyaratri. Sang saya dalu hararas abira kang lintang gumedhep
tes sunyo tengah wengi lumrang kandaning pus pita kareng nyuwun ing pudyan nira Sang Dwijawara brengeng lir swaraning matu prangta manungsung rining gambang ana tangis layung Sang Hyang Candra katon manjrihing madya gantang. Umiring Ponang Kartika kabehing tawang mawih resping pandulu. Dauning adang lumaku harut ing kudrat dadak sakala. Sang Candra susuk ing bantala. Bang wetan kados mulak padang pertana Hyang Areka gantos kang siniwaka. Ramening madya padha anyrambe patana kawan. Katingal kelura Petruk renguk sinartan nyekar sinom memetri
datang kantun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Petruk sampun kalampan sowan wonten ing Kepuh Kertosana Wilujeng Lir ing Sambikala. Wigatos sowan Rama Widodо sak kula wangsa sumarambah warga agung ing Kepuh mriki. Batobat. Pirang taun ora siba nyang Kepuh. Baru 2 kali ini Rama Widodо nimbali Petruk. Kemutan Mbah Lurah mantan nggih pun ati nimbalipun Petruk. Saya ini durung neh. Mugi Gusti ngijabahi kasembatan sedanipun Rama Widodо sak kula wangsa nginipun kintun donga dhumateng para luhuripun. Tegese oleh sugeng ora li sumbere. Nyatane tansah ngluhurake asmaning pepundhen. Muga-muga ditulat dening para putra wayah. Sabab gelem ora gelem putra wayah bakal nyambung sejarah Rama Widodо. Gumun kula ing atase tanah ombo gek bar kudanan jemek ya wedine kok lenggah katon sidhem permanem ki yen merapanen maniak wayang rak muka. Ayo bola bali jenenge Nganjuk umume Kertosana Kusui pancen wah keranjingan yang wayang. Petruk wiwit umur kirang langkung 18 tahun sampun nate ngambah dhateng Kertosana. Masuk pertama kali nalika dipun tanggap kalian Mbah Darmo Pemborong rumiyin. Bibar siaran saking RRI lakon Semar Boyong tekan omah ditunggu tamu saking Kertosana Mbah Darmo almarhum. Kelampahan sowan inggo sepriki saking ngertos ing Kertosana Kusipun Nganjuk umumipun. Petruk sowan boten piyambak menika nganti para kadang-kadang uwira pradangga saking abdi amardi Buddha dadi indah Solo Surakarta rinengga waranggana wonten cacah wonten sekawan saking Solo setunggal tamban saking Nganjuk. Kadosta menika tengen kula pas asmanipun Ibu Pahmiatin saking Ponorogo Desa Pulung Kondang Jeruk Keprok niku Pulung Ponorogo. Lajeng angka kalih Ibu Setyawati saking Kediri. Angka 3 Ibu Darsini saking Sragen Jawa Tengah. Angka sekawan Ibu Rusiati saking Boyolali.
Terakhir menika Mbak Yanti waranggana lokal. Weh. Sembah nuwun Mbak Yanti dipun bedhog ewa semanten tasih saged lemados ning yen nitik saking kedaling sewanten saja ora tau leren piyayi. Ayo nganjuk yang sasi apik ora tau nglerenke piyayi. Inggih nuwun sewu supados saged langkung raket tepangipun dhateng Mbak Yanti. Nyuwun pirsa alamatipun pundi Mbak Yanti? Nggih, kepareng matur. Kula saking Mangundikaran Nganjuk. Mangundikaran Nganjuk. Nggih, rumiyin saking Begadung. Oh, saking Begadung. Nggih. Lajeng pindah dhateng Mangundikaran menika. Ketut. Oh, dados Katut Ketut Jago. Jago. Nggih. Putra sampun pinten, Mbak? Alhamdulillah sampun 3. Oh, 3. Inggih. Sampun jangkep. Tegesipun kakung putri sampun wonten. Sampun. Syukur. Ing mbajeng yuswa pinten, Mbak? Sampun wonten Polresta Kediri. Wonten Polresta. Oh, ngasta kepolisian. Nggih. Inggih. Lajeng ngangka kalih Ngajar wonten Probolinggo. dados Dwija. Nggih. Wih, ladalah. Cowok menapa cewek menika? Cewek. Cewek. Lajeng terakhir Niki keren-keren. Asik SMA kelas kalih. SMA kelas kalih. Nggih. Kakung. Nggih. Syukur-syukur deh. Ing atase yen disawang isi timur kok ya wis gedhe-gedhe piyayine anu putrane bae to, Pak. Nggih kepareng matur saderengipun menawi kepareng. Inggih kados pundi Bu Yanti? Nyuwun pangapunten kala wau radi randhat anggen kula sowan amargi dipun dadak. Lah nggih menika wau kula nggih ngertos kok kala wau. Nggih menika kleresan sonten kala wau anu nderek tahlilan dhateng Kang Mas Galang Joko Bledek ingkang sampun kapundhut. Inggih. Nembe mireng kala wau. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Adikku Mas Joko kabudut ing pangeran nggih, Mbak Yanti. Kala wau anu garwanipun anu wonten pesen. Pesen dos pundi? Anu kapurih nyuwunaken pangapunten dumateng kadang sedaya. Oh, inggih. Menawi wonten lentah-lentunipun anggenipun sesrawungan sak Salam nuwun gesang kalian para kanca nggih. Menawi Oh, inggih. wonten napa tingkah laku lajeng ngendikan ingkang boten karananing penggalih mugi-mugi dipun pangapunten. Oh, inggih. Agung pangaksama kula nderek ndongaaken mugi-mugi lepas paranipun jembar padang kuburipun sawargi adi kula Dimas Joko. Mila nggih anu para kadang seniman, awak sehat niku penting, olahraga pun dilalekke. Wong sawangsul Petruk matur urip aja lali tembung ibu, iman, budaya dan olahraga. Pengrawit niku utawi dalang niku nyambut gawene lenggah gek minimal 7 jam. Kedadipun imbangi olahraga. Ora sedetak abot-abot cekap jogging mawon, tindak-tindak. Ang piye ngegong tak kandhane ya malah mencep kok kowe. Allah, urip pisan direkasa awake. Belum turu mbang olahraga. Oh, ya wis. Lara ya rasakno dhewe ngono. Yen iso ya disuda oleh ngrokok kuwi. Ora nglepus kaya ngono kuwi. Nek maune sedina sak pak ya kari setengah apa piye. Mbok sithik disuda. Ben nang iso tuku mobil. Inggih. Alhamdulillah sakmenika Petruk pun mboten ngerokok. Wiwit nalika Ramadan tahun kepengker. Pun meh setahun mboten ngerokok, nyatane ya ora apa-apa. Nggih sehat. Bareng aku ora ngerokok nyatane iso tuku mobil. Ora rembugan. Aku arep ngedeki Mas Gareng ben golek keringet. Ben ora adem. Dikiprahke Mas Gareng, ayo.
Bendrong, Cah. Ya, ya. Ki gareng wayang kulit prei si metu gareng wayang wong sik. Aduh. Nggih. Niki rada mboten semangat anggen kula joget, Pak. Sebabe? Jarik kula kesokan kopi. Barekan. Sik. Cak Agus kari sik, engko eneng anune eneng gendingi dhewe. Ah. Iki Jawa Tengah sik. Jawa Tengah niki Jawa Tengah Kipran. Kiprah. Iki nek Jawa Timur pun beda melih. Nggih. Jawa Timur nu pun ciri khasnya beda-beda tur nggih kathah melih, Pak. Nggih. Saya majemuk. Gandeng niki wong enten pengendangi Jawa Timur. Nggih. Napa Cak Agus nek cara Jawa Timur nono? Menapa? Samirah napa Samirah? Samiran apa Samirah apa Samirah. Oh, Samirah. Samirah. Nggih. Nah, nggih niku wau kula saking Surabaya nggih ikut berbela sungkawa. Bener. Meninggalnya konco dalang Mas Joko Bledek. Sing kondang kanthi aran Joko Bledek. Ingkang angka kalih kula nyuwun pangapunten nggih sederek kula tawar. Lho, ngapa? Kok mbok jaluke ngapura tawar napa? Ya nek ana salahe njaluk sepuro to, Kang. Lho iki mau bar saka kene iki. Kok terus saiki Boh iki mang nang ndi? kok terus teksak.
daleme Rama iku mau. Lho. Tawar ki. Iya. Dijaluke ngapura. Heeh, ana salahe njaluk sepura. Tawar mati. Heeh. Oh, walah. Ya Allah, kok nyawane kok gampang menucul. Jane iki kepi. Ngomong apa awakmu? Loh, mati. Aku sik urip lho, Brit. Loh, sik urip ta? Iya, Aku sapa, War? Kubrit, Lah iki, Gareng, lah kowe Tawar. apa tumon wong urip nyeluk jenenge dhewe? Oh, mati. Berarti mati no kowe. War. Aku sapa? Kubrit, Lah iki, Gareng, lah kowe? Tawar. Lah, apa tumon Tawar nyeluk jenenge dhewe ora enek ta? Ora ono. Lah kuwi berarti wis mati. Iki dudu nggonmu ya, War. Mapan ning nggonmu sing bener, War. War. Aku sapa, War? Kubrit, Iki. Gareng, Lah kowe? Embo. Lah, apa tumon wong urip ora ro jenenge? Mati. Mati kowe, War. Jangkrik. Aku urip. Goblok. Lah, wis gak genep ta wong mati kuwi wis gak genep. Lah apa? Sikilmu ndi? Sikilmu pira? Lagi. Lho, mek siji lah. Wong urip iki sikile pira? Loro. Endi? Lagi. Lah, mek siji. Lagi siji. Lah, mek siji. Ya apa jelek? Iki lak sikilku sik. Lah, mek siji. Kok gur siji, War? Iki. Lah, siji. Iki lho rek. Keterlaluan ngono ambek kanca kok iso. Wong kowe iki wong dijaluk ngapura wong ki ya ora mung wong mati Tok. tok. Nadyan isih urip ki ya tetep kudu wajib njalukke ngapura. Dadi kowe dijalukke ngapura Cak Agus iki ora Piye masalah. carane seniman iku njaga kesehatan, dawuhe Mas Petruk. Iya. Olahraga. Lan sing penting, War. Makan yang istimewa. Jamu sing istimewa. Jamune istimewa. Jamu istimewa iku jamu, madu, jahe, ojo lali ndoke loro. Kuwi istimewa. Madu jahe. Ndok loro istimewa. Angger ndok loro istimewa. Makan ya ngono. Nasi, lauk, sayur, ojo lali ndok loro. Istimewa. Iku yang angger ndok loro istimewa. Istimewa. Masa golek wong wedok ya istimewa. Oh, ngapa? Ono ndoki loro. Apa kuwi? Banci. Lek ndoki loro iki. Ora durung. Sik. Iki sadurunge omongane dawa-dawa aja nglimpekke samirane ndi. Lho ya, Samira. Samira rek. Samira. Oh. Wah, ku Mas wis Petruk, e. Nggih. menika sampun Cecawis Nggih. campur. Nah. Gak iki mang dikeki wong. Kuwi konsekuensine kudu njoget Lah, nggih. konsekuensine. niku Samira. samirane jogetane nek alah Madura apik. Ki toreku Samira ki gending lah. Heeh. Samira mudun ju La Juli lah. Yo. Boleh Samira Engki teh. Samira omahe nganjuk. Didol murah Samira ngantuk. Nyamana ong golek reng Madura pangapura pulang oleh ngejung. Samira omahe Kertosono. Didol murah lali. Ayo.
balungane, Cok. Nenone nananane Kas Jawa Timur, Mas Gareng. Yen kasih kas pancen iki weton Jawa Timur. Ning Nggih. kula tetep boten ngarani boten adil, Pak. kok gak adil piye Kak? Aku kok Jawa Tengah ijen. Lah kok kowe kok Jawa Timur dikeroyok loro sak gending iki. Terus ki arepmu piye? Lah terus karepmu piye? Lah wong aku sak gending wong siji kok kowe sak gending wong loro iki kepiye? Ambok melok. Kok malah wong telu. Karep kuwi wong siji-siji. Lah aku kan isian Kowe sih. sing ngongkon kowe joget Samirah sapa? Sing ngongkon sapa? Jane Lah, sing Sing tak ngongkon ki kowe, Cak. Lho urusanmu lho Kang, aku gak ngerti lho. Awakmu nek ngomong aku takok, sing bayari sapa? Sing bayari sapa? Rama Widodo. Lah iya kok iso ngeyer iki lho. Lho, sing ngayal ki kowe wong ora dikongkon melu joget. Aku ta mbrit. Ya iya lho. Jane kok bolos sapa sih kok iso aku mau tawur iki lho. Heran aku kok gak kompak. Ya ora heran wong durung jatahmu joget kok melu joget. Apa ana Samirah jogetane cekekeran ngene? Iku nek Meduran ngono Kang. Ma ya Madura ning kene ya beda yen kowe iki ora iso Samirah liyane. Kowe ngremo tak kendangi. Kowe lha iki. Ngremo tak kendangi. Ya ya. Iki Mas Wahyo iki wo. Ya iki muridku lho. Iya lho. Takokno no. Iya lho Mas. Enggak kok. Ya jujur nek ngono. Adik mayar remen. Kowe kok ora ngeyel iki lho. Kowe jajale sing kendangamu piye? Ngremo jajal ya. Sabda Pandhita Ratu, ayo Nggih, nggih. gandeng sing arep gendang kuwi. Ngremo. Cak Ya. tawar ayo. Wedok, Remo. Ora iso titenono kowe. Wis. Angger ra iso ngendani ngremo titenono kowe. Ayo. Oh, Waduh. sing gak enake dudu kendange cakarmu lho. Kendang apik-apik gawan kok Solo kok gak enak. Wah. Sih, jajale sih. Sih, jajale piye? Piye? Tapakmu piye? Iku rada masuk angin, War. Kembung bung-bung. Ayo coba.
edan. Lho, Kendangamu hebat. lho aku umum lho STKW pendang kondang lho. STKW terkenal rebabe dicolong didol. Biyen niku, Prit. Ora, tapi tenan ora ngelem dupeh ana awakmu ora. Heeh. Ning pancen kendangamu apik lah. Kendangamu apik saiki giliramu joget. Lho, Lho rumah sane wis iso ngedang ngono ki terus ora joget. nek kendangane apik mesti Jogetane ya sale apik. ngerti. Ngerti Rama. Nggih. Aku lapo ngendang manggon. Aku kok Lancang aku. Samu yen wis ngendang terus lolos ora joget ngono. Mas Wahyo iku sinau nang Ayo. Jawa Timuran pirang taun kowe. Lho aku sembarang-sembarang kendang iso kok aku iki. Ya wis ora usah pamer kendang, sing penting joget pundi. Ayo, ora usah Endo Kusuma kowe, ayo. Terus joget apa aku? Pengendang Jawa Timur ngremo wis akeh. Ayo. Ayo. Apa ngremo? Terus budi para periksawan, Ayo. Cak Taran joget setuju? Ayo. Joget to timbangane klambimu iku dijaluk sing duwe, ayo. Ngawur ae. Ngremo. Larang iki. Larang iki. Larange piye? Lho, piro takono? Piro regane? Kayak abake Ron iki. Dikokno. Yen mung ngremo lanang wong ke wong lanang, kudu ngremo Wedok. wedok. Lah, aku mang wis ngremo lanang. Saiki ngremo wedok. Ayo. Kon mang ngremo lanang niku. Iya. Anjene ora budaya kok kowe. Kok ora budaya Kok piye? kendangane wedok kok ngremo lanang. Dan goblok iki kok. Aku kuli nang ngremo lanang kok kendangi kalem ya tak tutno. Sing baku ki lak pas wis to. Kowe angger ngremomu wedok apik sesuk tak tukoke untu palsu. Sing garakno tanggapan akeh iki kok. Oh malah modale kuwi to. Lah ya. Ayo. Sawangane. Ayo, wis. Milih kowe pengendange kudu sapa? Hadirin. Ludruk. Ludruk apa sing apik jenengno? Tempe penyet. Ono ludruk. Oh sing duwe jeragan tempe penyet. Hadirin, inilah pagelaran ludruk tempe penyet yang akan diawali tari ngremo gaya putri yang akan dibawakan oleh seniwati kami, Tiwir. Sapa? Nek lanang tawar wedok Tiwir. Kene lho. Ora usah mbok elingno aku balik dhewe. Apik rono. Cah. Kentul kentak kentul. Cukulele, kreasi, Variasi. Cukulele. Wah, yo ngene iki lho. Aku gurumu lho, Lek. Aja Variasi. Variasi. Wedok keduren.
ngremo nganggo goyang itik lho lagi iki lho. Apik lho iki mau. Tenan lho. Iya nek cah-cah. Saya sesuk nang omah kowe. Ngopo? Tak wae mutasi. Opo? Tak wenehi mutasi. Ku ya tulisan. Notasi. Iku biyen, notasi ku saiki mutasi. Mutasi ku dipindah. Lah ya Dek tak pindah nang Solo ngono lho. Luput sing dianu. Cak tawarke klebu seniman sing ampuh. Kok Buktine. piye? Joget ngremo tanpa krincing iki sikile iso muni dhewe. Ajaib war kok iso ngono apa ya? Iki ndi? Endi? Kok iso muni jring-jring. Padahal gak gawe gongseng to ya. Gak. Hebat, kok iso ngono apa? Gak nganggo gongseng. Yonimu gede temben war. Ya ni matamu ngono kok iso. Lah nyatane. Ngene ngono lho. Kok jring-jring. Ancen dagelan loro budak kupinge. Sing ngunekno ngono lho mau. Gak iso wong sing swara kok kono kok. Sumpah rek aku gak gawe lho. Sik gajal. Lho. Sik angkaten. Lho. Kok iso muni? Nggih. Lho. Wah, gak. iki tinggalane bapakmu biyen lho, Pak. Maguru ngendi kowe? Bapakmu biyen nek ngremo gak nganggo gongseng kan muni. Sik coba jajalan. Lho. Iya dah? Lho, iya dah? Piye, Mas? Suwe-suwe kok wedi dhewe aku lek. Muni ya. Wah, iki lho. Seniman kudu ngono. Iya. Tapi emane kon tak kendangi wedok kok ngremo lanang lho. Aku kulino ngremo lanang ya ngremo wedok gak iso. Makane yen ngendangi wong ki aja ngungkurke nyawang sing mbok kendangi. Sing ngendangi wae ahline kok. Lho. Ora ndelok ora nyawang wis Masih iso. awakmu nyawang rono kendangane mesti pas. Ya mesti pas. Mang kok gak pas blas lho. Ancen mau goblok awakmu anjen ngremo. Lah Mas yo kowe iki madhep rono kudune ngerti jogetane Ngono. Cak Agus Kuprit. Apa matamu ra nyawang layar kae? Ya matamu dhewe. Wis. Matamu. Wis. Ngapa? Ngomong iki lho, kaya ora ana gambare to. Lho iku lah iso. Iso to, kowe ra nyawang ra iso to. Kok malah Lali aku nek digambar ngono. Gak ketok iki. Nggih nuwun sewu Rama. Punten. Wong salah kok nyuwun sewu. Tung tak tong. Weh lha iki tutuke jajake. Tung tak tong. stop. Iki lha apa iki? Markasan. Ngapunten Rama niki ngajak ludrukan mo. Oh, monggo. Abit kok ekom nek sawalunta mek seko mek taun. Ojo dikar-kar kono hernia lho. Markasan. Apik kelakuan. Tak wis ngerti nek marpu iki tang bocone dipek lan nantang perkara awakmu. Aku gak panggling. Rungokno tabuhane kaya udur kemen. Apik Abdi. Abdi apa-apa iso, Cak. kaya RRI ya. Markasan. Dadi apa kon? Lah Brajangkang. ngomong sene aku ngono. Puris. Nek dulu druk puris. Metu dhewe. Tabuhane yang ini lho rek, apik rek temen. Ya apa puris iki? Ya kaya awakmu mang. Perkenalan. Abo iku apa, War? Apa goblok ya rek koni. Aku ngono. Aduh, ngono lho. Aduh iku abo. Ya Kang. saking abuhe kan waduh. Aja direken iki temen gendeng kok iki. Apa? Suwe lawase hukumno sawalunta 20 taun. Suwe tak temu bojo, kapan temu bojo iso nok manukan karo bojoku? Apa? Bingung. Apa Nuk manukan iku Neng seneng. seneng Oh. pacaran. Iku nek Oh. cara Madura nuk manukan. Ane. Kenalno sik jenengmu sapa? Bi kenal lagi Kabimo Sengko Branjang Kawat Raden Mas Bambang Sutejo. Lho jan kaya jaran. Guyune gak ngono. Aku wedi dhewe nduk suaraku kok apik ngono lho. Ya. Abot sanggane wong dihukum 20 taun. Tapi aku duwe surat iki abo Gusti Allah Pangeran. Ngapura de singko. Iki gak panggil nek tulisane Markasan karo Subagri. Markasan Subagri gena kaketong saya ngak to. Marku asik.
Marpuke sapa? Ayo gareng no. Sopo katene? Gareng iki. Iya. Gusti Allah pangeran. Golekno sing ayu ngono lho. Oh iki darurat tok. Marfuah ki apa? Wedok bojone Branjang Kawat. Alah memukok aku iki engko, Cok. Kok Lah, kaya ngono. aku iki tunggal peguron aku seneng karo awakmu. Wedok ta iki? Wedok. Kowe iki klebon orong-orong po. Marbu ah. Ya apa, Cak? Kurang cilik. Ya apa, Cak? Kurang cilik. Ya apa, Cak? Kurang-kurang. Walah, tulung. Aja dhuwur-dhuwur. Marbu ah. Apa, Cak? Ojo ngreken bojomu sing ana njero hukuman 20 tahun. Gak mungkin mule. Mule aran. Wis jalah gak mulih aku marbu aku melunti ngene kok. Ya aku. Anane iki ora di. Ya apa, Cak? Mulane timbangane awakmu urip dadi rondo. Gelem tak pek bojo. Beneran ta? Nek pancene bojomu sak waya-waya mule. Bakri sing tanggung Kowe jawab. wani tanggung jawab, Cak. Ya, ya saku Rine, manut Cak Tawar. Lho lonte ta? Ojo kuwatir nek bojomu mule. Gek ae ngomong aku iki. Ayo bojone mule. Abu! Abu. Lho, Markasan nek. aku adikne aku Subakri. Oh, Subakri. Riko lak Kang Mas Branjang kabel. Kawat gak ono sak ono kabel sak wis e kono. Wis sak karepe cangkemmu lah. Wis. Kang Mas Branjang Kawat ya Bambang Sutejo. Lho peno mule Kang. Tak wis ngerti nek marpu iki tang bojo. Nek dipek lan-lanan. Nantang pi engko dek ya. Tak niati tak kajati. Peno tak kira wis gak mule. Lah ya ngono ae marpuah. Ngomong. Wis ngambek ta? Ana gendingan kok enak lenggat-lenggut. Bojomu mule. Wah, Cak Tawar. Ya. Branjang kah? Picek matane iki. Branjang Kawat. Kawat. Cak Branjang. Aku Marfuah Cak Branjang. Marfuah. Iya. Melu mau tak janjah dodomu kene. Kok iso Berarti wis gak seneng karo awakmu, Mas. Aku ya. sing piyayi ngono lho. Cak Branjang. Kok iso Aku Marfuah. gareng? Apa? Awakmu ngerti lundruk enggak? Lek iki mau. Kang Mas Branjang Kawat. Kang Mas Branjang Kok Kawat. iso cacaki lho. Oh ngomong jek kemelodro kok. Komlodro kok kowe iki. Kang Kang Mas Branjang Kawat. Waspadakno. Aku Marfuah. Aku bojomu Marfuah. Kang Mas, Kon kok wedi sih, Mar? bojomu Marfuah. Iso kaya ula ngene. Aku wedi disembur e. Aku genahke. Genano aja mepet-mepet nggone gak cukup kok iso. Marfuah. Ya apa, Kakak? Iki bener iki surat saka siapa ya? Bakri. Wis aja ngomong wis seru aku. Dirungokno wong isin lho aku. Teko Subakri. Ya apa? Dudu kon sing seneng karo Subakri. Ya apa, Kakak? Malah bingung aku, Brit. Iki dudu. Pancen tak sengaja tak niati tak kajati. Kas- Aku sing ngatur perkara iki. Sing nyaman pingkok deh. Tak dedut nereng-nereng metu. Riko bare aku tunggal sak peguron. Ana paribasane tunggal ketok konir, tunggal banyu. Bakri. Tak labur capocak. Ngapote mata ki nyaman ngapote tolang deging tak meleder tak otang tembang todus angok mate. Ayo, peno ngejak apa? Apa iki? Iki sumbare wong Madura Gak ngono. mudeng kok. Wis meneng ae. Lonte kau nyingkri lonte. Ora mudeng kok. Tak wis ngerti nek awake kon iki tunggal guru karo Branjang Kawat. Tak kira peno wis gak mule. Mulane bojo peno kate tak rabi. Iya, Ayo, Kak. saiki peno ngejak apa? Loh, dirabi. Koyok lanang dhewe ae awakku.
Pajak-pajak iki lanang kabeh, Brit. Kok Brit ya Bakri? Bakri. Ayo. Nek ngono. Joden. Tek luar kakemun apa iki? Oh. Bengal bingko dia. Aja nesu kakak. Wis, ayo ngejawab apa no? Ayo ngejawab. Tak ibarat kopat kapitomu koyo ngangin. Ocap-kacep Ya mau apa? Kok sing cetha masuk angin tok. Iki saking cepete ruwakno. Oh, iya. Kopat kapito koyo puntut. Tak kira ora bakal mandur aku. Oh, kakek ngomong penuh. Aku ngomong apa wong kon gak jelas ini kok. Lah, aku lho gak ngomong apa-apa. Kon sumbar iku mang lho. Sumbarmu kuwi lho. Ngamuk. Sumpah enggak aku. Lho ngamuk. Aku ngamuk. Iya. Ayo, Arkasa. tunggal guru barek aku. Ayo. Umpama Mas keping lu lelere, ndok keping lu dadare. Tanpa nono kris kala munyeng iki. Kakung Miwa Putri wargane RRI Surabaya. Kok koyo siaran lho. Urung-urung kok wis dikukuti. Iki urung ditutup. Lah iki wis mati kok tamat kok. Lah marfu ae piye iki? Bapak marfuan nek ngluntir ana. Aku gak seneng jare kowe iki guru. Aku ora ngerti, ora mbok latih, ora mbok kandhani. Ayo engko nek nang RRI tak latih. Ono marfu agatelen ya kok niku. Ah ora ngerti kok war. Ora ngerti Kan yo. ya dikandalku kemengenyeng ini ya. Castinge apa awakmu Branjang Kawat, karaktere apa aku Bakri apa marpu ayo apa. Duwe keistimewaan dhewe-dhewe. Dadi wong ora ngerti takon ki dijawab gak terus kon. Ah nek masalah wayang wong ketoprak ya, ayo mundur iki jagone. Jago apa? Aku iki sekolah pedalangan kok iso mok remeno. Tapi iso to? Anta wicanane wayang Jawa Timur mbek Jawa Tengah beda lho. Ya beda. Nah, saiki nek wayang wong ayo jajale. Mas tanggal 8 sida mboten iki Mas. Sing Kok ura-ura takon tanggapan kok. sing penting iku ngono lho. Oh Mas yo. Tak latihan terus ora melu tanggapan. Misalnya tanggapan apa perlu latihan ngono lho. Iya iya. Yo genano sik genano. Ya tak genane aku Iya. tak pitung ngono lho. Iya, iya. Bariku ayo omong-omongan. Iya iya. Monggo Rama gendhingipun apa? Ini mau sekedar pramen Rama. Nggih. Kajengipun panggung niku komplit wonten ringgitipun, wonten rudrukanipun. Leres nggih. Nggih, anu Cak Tawar saiki tak suguhi. Nggih. Ini jumbuh kali pundut Sang Rama Widodo. Nyuwun ugungan gending ketawang sinom Mandarin. Walah. Dalah jineman Ulur Kambang Slendra Sanga. Katur para pamriksa, tuwin para miyarsa, mugi kenging kangge jampi sayah panglipuring penggalih. Nyadong tambahing puji pandonga. Mugi-mugi ing tinilar sawargi sedaya pinayingan kawilujengan. Amin. Amin Allahumma. Mboten kirang setunggal menapa awit keparingi Gusti ing Maha Nasa. Amin amin. Amin. Saking kula Rama Widodo. Nggih. Ulur Kambang sik. Terus mengki sinom cengkok Mandarin. Nah. Ulur Kambang. Monggo pun aturaken meet in Kediri. Bu Setiawati Ulur Kambang, Bu. Monggo. Ayo.
Ular kambang Mbak Setyawati gong ha iya. Lah. Nek sinden ora kesusu terus ya mentes. Iya. Setyawati Harsono. Kuwi bapake. Bojone. Oh, bojone tak kira bapake. Bojone. Kabeh iki nek tresna lahir batin mesti asma sing kakung digawa, templekke kono. Kuwi nek wis krama, nek urung krama ya bapakne. Oh iya. Saiki ayo sinom Mandarin, cengkok Taiwan. Sapa Gong? Siapa lagi nek ora Cik Darsini? Waduh. Darsini kok Cik. Ya ya, ayo Cik Darsini. Cina kok ireng. Bar kobong. Ayo, Cak Tawar iki rungokno. Cik Darsini. Nggih, Ama.
Piye Gong? Ha iya. Nek eneng dalang swargi Dimas Joko Bledek. Nek iki Nyi Darsini Bledek iya. Sing koke jane ra umum. Nggih ta, cak tawarni wau. Nggih. Nggih angel Bagus. cengkok ngoten niku. Ana Cina kok ngersula niki wau. Iya. Kok ngersula kowe? Brah larang kula larang. Iya. Lha wong ki duwe keluwihan dewi-dewi kaya Mbak Darsini yen sing nom mandarine ra Mbak Darsini ya ora marem. Ora pas. Ora pas. Angel nggih cengkok ngono. Lah iki nembang cengkok kutub utara ya iso lho. Weh, ampuh menange lho. Cengkok kutub utara iki piye? Angel. Angel iki. Sing diajari pinguin kae piye to, Pak? Piye? Kok iso pinguin ngajari ki apa sih? Angel kutub utara iki. Tapi ya iso kowe. Iso lho. Iso ya syukur-syukur. Piye Wis piye. rekaman kok. Ya gak wong angel kok iso ya gak iso aku. Angel ki. Ngono lho. Oh tapi seniman kan serba bisa kaya Iya. tawar iki all round senajan Oh, apa. Ya Kowe- kreatif kok. Kowe Belangke. muni angel iki mestine wis tau njajal. Angel iki sepiro? Angel. Cengkok kutub utara kuwi. Kok sok kutut tuh lah. Kutub. Lah iya. Sing ndi to iki? Kowe nek gawe sencan gak kencan. Ini lho. Piye. Sing dah, sing cetha, omong sing cetha. Kabeh iki wong duwe kelebihan, duwe kelemahan. Kelemahan itulah kelebihanmu, kelebihanmu itulah nanti jadi kelemahanmu. Wah, pinter bocah iki dengaren. Iku jare sapa sih Warno? Supir-supir. Rungokno sik ta? Kelebihan itu nanti akan menjadi kelemahan, kelemahan itu nanti akan menjadi kelebihan. Bener. Betul awakmu. Dadi kesuksesan niku ya Lho, kelemahan kok aku suksesan kon ngrungokno gak Pit? umpamane. Rungokno, kelemahan itu nanti menjadi kelebihan. Kelebihan nanti menjadi kelemahan. Iya. Terus? Piye? Ndok bidang apa kuwi? Lho aku gak ngomong bidang luar iki. Kelemahan adalah kelebihan untukmu. Ya sing dimaksud iku perkara apa? Iki sambung rapete Problemnya karo apa masalahe? Sambunge nang seni kek, Piye, usaha bisnis kek. Dadi ora mandek ning kelebihan karo Ngono. kekurangan. Aku gak ngerti maksud apa-apa lho iki. Arek iki jan kok ngubur aku. Aku lak ngomong to. Kelebihan adalah menjadi kelemahanmu, kelemahan nantinya akan menjadi kelebihanmu. Kuwi masalah apa? Lho ngono lho. Ya mbok kon duwe masalah apa? Aku ya gak ero, wong aku ngomong iku tok kok. Kowe iki wis tak lem pinter lho, bar tekan kene kok malik bodho. Iki lho wong keliru iku. Urung-urung kok ngelem kancane. Ngene lho. Apa bidang seni? Lho ngene artine, kelemahan nanti akan menjadi kelebihanmu Kelebihan. kalau kamu mau belajar. Iya. Kelebihanmu akan menjadi kelemahanmu kalau kamu Tidak puas mau. dengan itu saja dan tidak mau belajar. Iki lho maksudnya. Ngono lho. Elah. Dadi iki sambung rapete karo nggon belajar kuwi. Dadi wis kena ditengeri to war ngono iki ya. Teko cilike to ya. Iya. Umpamane cilike kok seneng nulis. Ya, besuke gedhe arek nek gak dadi dokter ya dadi guru. Lho aku wis pakar psikologis anak-anak lho. Iya. Ngawur kon. Umpamane sik cilik kok seneng dolinan pistol-pistolan mainan. Kalau bejar kalau ndak jadi polisi ya jadi tentara. Upamane cak cilik senengane ngaji, maca Quran. Lho, gede iso dadi mubalek dadi kiai. kiai. Umpamane cilik iku kok ngantuk ae ngono. Oh, gede iku calon dadi DPR iku. Loh, Kok kok iso? Lho, sampean delok sidang lak ngantuk ae kok. Gak ngereken karo rakyat nek wis lungguh. Iya, iki tenan kok. Ya. Wah jan. Sip wis. Di papane kok sip. Aku ngendano tanggal 8 mau lho aku. Lho petek. Sidang Kok ya ora. dikira iki ora perencana lho, Cak. Iya. Ora gur tanggal 8 tok, tanggal 17 kowe ya arep dijak. Enak iki ya. Yo. Tanggal 17. Tawar sing gak iso. Kon nang Australia sih kon. Lho aku iso lho, Brit. Lah apa kok gak iso iku? Sik. Iso. Calangamu wis ana bunderan. Jare nang Australia menghibur kanguru. Iya, Po. Ketok ya aku nang ngono. Kok iso aku iso iku. Tanggal 17 ke kosong. Kosong. Lah saiki takon nyun pirsa Pak Anom 17 Katotra, yen 8 Bayu 17 Pak Anom. Ono takon. Isin aku ngono. Ya omongno lho. Kowe iki butuh entuk rezeki ra. Tapi nek aku ngomong dhewe sajake kok butuh ngono lho aku iki. Padahal Ya iya tenan ngono. Sik. Ngomong kok tak wae separuh. Pak niki tanggal
Oke, nggih. Iya lho Mas, wis lho. Yen tawar butuh rejeki kon nembung dhewe. Wis tak aturke aku dipenggak Apa? gen tawar omong dhewe. Romo ngendika. Heeh. Ngapunten Romo. Awakmu kok ngadeg? Kok ngadeg? Ora sopan. Ah sopan lho, sowan lho. Sowan ya. Tanggal piro kae? 17. Romo, Endi? tanggal 17. Kowe iki ngomong karo sapa? Ngomong mbek sapa kok nang isore kotak lho? Omongmu kok ora tanut. Ya Aku jare kon diluk nang kono. Iya tapi kan jengongo. Ngono. Ya. Jengongo. Nyawang no, ayo. Ayo. Rum gondor iya kan kok gak bales suarane. Dadi nek koyo nang keraton iku nek sowan iku ya kudu ngene, mbrangkang. Ayo. Iki nek gak ngono iku. Heeh, kapan Lho, entuk rezeki. siji to, Madura mbek keraton lho, Solo lho. Tapi iki doyang subur lho iki ya. Ha ngono. Kok koyo kiri. Weh, wis ben abote wong arep entuk Ngono. rezeki ora masalah yo. Romo, Nggih. kula matur Nggih. tanggal 17 kula kosong. Ten pundi ta? Ten pundi? Lagi mboten tempu di pundi. Kula nggih libur kok niku. Napa? Kula nggih libur. Padha neng. Bajingan lho. Lah, kowe ora nakoke sik. Padha preye kok iso. Mula aja kesusu. Kowe nyuwuna pirsa 17 tindak pundi Pundi? Rama. Ngono kok ora-ora kan lembung melu. Romo anom kan prei to, waran. Kula mboten saged nek tanggal 17 kula teng Lawang ngono. Ben gak isin aku. Iya ngono lho. Ya. Ben gak isin. Kula teng Lawang mo. Iya, ben gak isin. Aja ngomong-ngomong ben gak krungu. Iya. Ya. Romo ora krungu lho ngomong ben gak isin. Romo, Nggih, kula ngerti ten Lawang to. mboten Singosarihe kula. Ngono kon kandha ya mau ngomong karo Romo. Ah wong lambemu buanter ngono kok. Tapi gak ngerti kok iso ngerti nek gak awakmu sing SMS. Lah sempate. Rama yo mireng no. Romo mireng wae Romo. Ginake piye ngono? Niki lho Romo kula niki lak ngeten ta. Pripun? Betul iku jane kula nggih teng Lawang ngoten. Nggih. Ya Ten pancen. Lawang. Nggih. Nggih, monggo. Terus sangune dos pundi Romo? Ah urusanmu to. Lah kowe nang Lawang lah urusanmu lapo, Romo? Lah ya urus aku tapi kan aku matur Romo to. Yo Ah, kowe genah. nek nang Lawang ya nango dhewe. Kula mboten siap disangoni Romo. Rama anom bisik-bisik templekno kotak. Ben krungu. Iya, wong jenenge gen cetha templekno bisik-bisik. Halo. Romo. Nggih, hatur nuwun ya. Terima kasih. Piye? Terima kasih nggih. Prit rompal telu. Iki lucu dijak meneh mesti. Mau apik iki. Wes. Tenan. Iki Mang Romo Widodo nggawa amplop wae wisan. Iya toh? Aku mboten usah Romo. Lho. Ngopo to? Diparingi kok mboten sampe to? Lah amplop kan isine nggawe apa aku? Ngomong sore wis kok. Lah sore to aku mudhun mau lho. Tambahi nggo. Wis Lah, wis lho. Pasti. Pasti. Ya urung usahano aku. Wong ki urip kudu usaha, aja njagakno pawelian, aja wong lumaing asta ngono. Lah iki kowe ki Lah apa? awakmu mangkan ngene. Emang ngene. Lho kan aku sih. Lah iya. Lah ketika pano hak-hakku dhewe nyapa kon kok gak ngene? Ngene ya. Are iki yo apa sih reng iki? Lha ya mbok kon wong mikir awakku dhewe aku ya bingung kok. Aku ki jane iki anyel ning wedi. Lah wedi Wedi karo tawar. Ora beda karo Mbak Yusidan kae. Iya. Nyapa? Mulak putrane ana sing ning Polres. Ah, Mbak Tri, Mbak Mbak Triyanti. Tri ana sing ning Polres Nganjuk putrane. Iki yo anake ana sing ning Polwiltabes Surabaya. Iya mbacok gegeri anake gareng lho. Kok iso Wah, kowe iki tak pamerke kok. mamerno kok dihukum. Mamerno yo ngaji ngono kok iso. Iki jane lok tenan iki. Jumpa mong spontan iki iso cocok lho. Lah iya. Wah, kowe iki karo aku cocok.
Nggih, mula aku usulno. So tanggal 17 melu usulno ya. Gak Oh, nani-nani. tak patah watu raimu ini. Kono Piye? gak lunga-lunga kok. Dek. Neng omah wae. Ya wis, ra apa sing baku Mas. Nang lawang iku maksudnya nang lawange dhewe, Kang. Iya. Nang lawangku dhewe ngono lho aku. Nggih. Aku jan. Jabi. Nggih. Niki diselingi nggih gendingan. Nggih, Rama. Dari mantan kepala desa sekecamatan Kertosono. Salam ditujukan untuk Pak Sumartono mantan Kades Kepuh. Semoga berhasil dan sukses dalam pencalonan DPRD Kadipaten Nganjuk tahun 2014 lewat Partai Gerindra nomor urut 2. Dapil Kertosono, Ngronggot dan Prambon. Minta gending kutut manggung Ibu Rusiati matur nuwun. Saking bapak sinten menika Rama? Bapak mantan kepala desa sekecamatan Kertosono. Wah nggih, awakmu ya dipeseni lho war-war. Karo bapak. Bubar iki gak oleh mulih awakmu. Kenal apik dek ya Mbak aku. Ya terus digawa mulih nggo dolanan anake seret-seretan. Mbok anggap kulit jeruk ngono ta aku kaya geser. Kula niki nggih nate nyalek lho. Oh nyalek. Nggih nyalek niki bondo kula kekne niku. Foto kula kok didekek nang pesarian-pesarian niki nyapa lho, Bro. Aku ora ngerti dapilmu. Hubungane apa-apa sing mirip begeblok ngono ta. Aku ora dapilmu. Nek ya dadi. Dadi apa? Dadi mayit. Angger nang pesarian kok putuku ngono. Mangkel aku. Terus kula sumbang musala niki. Kula sumbang keramik lho. Sing tahun dhisik ta? Nah, musala niki lho, Guprit. Ah mboten dadi kok dikengken nyukiti to Rama. Ya ben. Kok iso Wong wis disumbang. keramik iki wis dadi no musala. Lah gak dadi kok iso dikongkon nyukiti lho. Kok jikoki meneh? Heeh. Tak cukiti. Telapung aku gak dadi wong gara-gara awakmu tok ae kok. Kula niku dabil kalih kula niku. Dapil kalih. Nggih. Alas anu caruban kali Alas Purwo ngen kula. Ah mula. Ya mulane tak pasang nang kono-kono kuwi. Wis gak nyalon aku wis. Aduh. Ini omong anyel ki. Dapil kok adohe ra umum. Lah ya basa alas ning anu. Monggo Bu Rusiati pun aturaken kutut manggungipun. Ha. Menawi dipun mataken para mantan kepala desa sak kecamatan Kertosono. Monggo. Menika inggih katur kadang kula Pak Joko Jodipati senengane ya kutut manggung gong. Haya. Mas Gareng. Dawuh. Rusnu yen cara manuk napa niku? Nggih cocok kalian ingkang pun tembangaken. Kutut. Kutut kung swantenipun. Cak Tawar. Dalem Rama. Mbak Darsini yen cara manuk napa niku? Blekok. Lho. Blek kok. Suarane piye? Lah suarane apik. Pruk lho. Cak Agus. Dalem Nek Mbak Setiawati cara manuk napa niku? cucak rawa. Waduh. Jan.
Cak Tawar. Dalam. Sing karine Mbak Pahmi nek cara kutut napa ni? Nek cara manuk napa ni? Mbak Fahmi niku. Nggih. Manuk huk. Loh, Kenalamu manuk elek-elek ngono to. Lah aku bangsane begebluk kok. Tapi ya iki lho. Apa? Mbok aku gak ngomong kok. monggo lajeng Mbak Rus. No. Kayaknya you. Nano. Iya. Nah. Kang Gareng sampe tak wakilke ayo. Oh, nggih. Ngabani mangun sing ngumpul. Ayo, kaya dadi kae piye? Nggih. Melu ngabani ra kowe. Mumpung dipercaya iki karo Pak Ano. Iya tak pasrahno kowe Kang. Kempul ngon. Piye? Masa ngono ra iso? Dobel ngon. Piye, manut karo aku. Iya, iya. Telu ngon. Ye, aku kok Pas. piye? Saya genti saya sing ngabani Cak Tawar ayo. Ngabani ngono kok sumbar iki lho. Nek kari ngomong ngono ae. Iki kudu spasine pas lho. Ya iya. Jenenge sapa kae? Sing ngempul. Mangun. Kang Mangun. Ulangi, Bu. Mangun ngun. Kempul. Ngon. Kempul Kang. Kempul ngon. Nah ngono. Lah aku bang ngomong apa? Mangun ngon. Lho ngawakmu ngono lho sing ngomong. Sajane ngomong apa? Kempul ngon. Lah ya iku sing bener. Lah tiru-tiru Pak Timbul apa piye? Ya. Ayo dibaleni. Aja kon gubuhe lah. Ayo. Mangun kempul siji. Jingon. Sing cetok, kempul ngon. Kempul ngun. Kok gawe kok tak antemi lho kowe kok. Wah, kowe ora cetok. Sobat Selahmu kurang. Mas Mangun nyuwun Pun tulung kempul kempul dipun tabuh. Ayo. Mas Mangun nyuwun tulung kempulipun dipun tutuk. Lah. Karo ndodok. Wong iki sopan santun kuwi perlu. Yo. Jangkrik tuwek nglamak iki. Ayo, cetok. Mangun aja nglamak-nglamak. Mas. Mas. Aja nglama-nglama. Mas Mangun kempul setunggal dipun tutuk. Ya, lho. Moro lho. Moro. Apa ya nang kene? Nggih. Aja ngono to mun mbek kancan-kancan. Jaluk tulung kok adomen. Aja. Moro.
Kang Mas Mangun. Kula mriko, Mas. Kula badhe sowan mriko. Mas Mangun. Ngun Mangun. Kula nyuwun tulung Mas Mangun. Kempulipun dipun tutuk setunggal mawon nggih. Kempul Mas. Lho, wis ta. Otek ya. Awakmu kok nutuk kok. Nutuk kok. Pun tabuh. Tabuh yang gamelan ki tabuh. Mas Mangun pun tabuh kempulipun. Lho, piye? Ngun Mangun. Bareng gelem Wong kok sepelek. sopan. Ora sebodo Kaya karo wong ning jaluk. Sembada apa mirang-mirangno aku ditata wong sakmene kae kok. Lah wong wirang apa? Kowe metu tak ciak dhewe kowe. Heran aku. Mangga mangga Monggo mangga mangga cak tawar. Lah. Piye to? Aja ngono. Wong iku nek pancene nges nang ati mbok nang ndi diceluk wong. Wong ki yen nrimo bakal entuk. Wah, kabejan sing gedhe buktine. Awakmu urung ngeru aku sak temene sapa to aku. Iki mono anake ratu. Eh. Sik dulur karo aku karo kowe, Kang. Iya, Ana iya. ratu Ngembara Heeh. nang Semarang. Eh, kawin wong Semarang duwe anak sampean. Rat. Iki lho. Aku ya ngono ratune ngetan nang Sidoarjo. Ketemu ibuku dirabi duwe anak aku. Iki lho. Terus mlaku meneh ngetan ratune ketemu kiri. Dirabi terus duwe anak tawar. Iki lho. Saksine iki lho nek aku anake kiri. Ora tegese rupaku kon ora nom-nom aku. Koyo sapa to? Kowe ngerti Mas Bayu to? Heeh. Ndalang kaya nom-nom aku biyen kae. Mas Bayu iki kaya kowe. Heeh. Lho sok raiku remuk kan diajar Gondomono aku. Wis dadi sengkuni kuwi. Aku Ya ora apa-apa ngriwayat. Ning iki kebejanmu ra mbok mula dendamku ora iso ilang tekan sakmene karo Gondomono kowe. Iya bener. Wis, saiki kuwi nek Edik menungso jeneng wayang kulit. Ibu Rus Burus. wis ndangu mau coba. Timbali burus. Dalem burus. Weh, Burus ki sing di, burus sing di. Burus ati sing di. kae lho topian abang lho burus. Oh, burus ati kopi abang. Kuwi lho sing pojok nomor 2. Daleme Boyolali. Burus. Boyolali nggih. Nggih, Terkenal susu sapi. Bit ngono mancang ngono kuwi. Iya toh, wong kae kok ana patunge Simbole, susu simbole iku susu sapi kok. Masa iya ta? Burus. Boyolali Wonten nggih. dawuh, Cak. Kaya ketoprak. Ha iya no. Ngejen to iki nyawang sesawangan kaya ngono kuwi aja mbok anggap ya Yayi. Ora mano-mane kowe iki aku minangka guru lakimu. Ya. Terus nyata omongi. Ajake. Sajakmu lho. Sajakmu karo Mbak Rus lho. Kowe seneng karo Mbak Rus to? Lho, iki penjiwaan. Ora kowe seneng karo Mbak Rus. Kowe apa gelem iso nglakoni wong kae putune Gondomono? Wah, mungsuhku kae. Kowe aja ngepalangi kowe tak pateni kowe. Anake Gondomono ta? Iya. Dadi yo lulang arep tak cecek. Nggih. Neno. Mangga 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 Terus mangga mangga yang tak omongi dulu kowe. Wes jan kaya jenate. Lah ya. Aja. Kah, mau. Iki rumase kok bahagia urip Iya. neh. Wes jan plek. Tamat-matke iki wis kowe jan wis kok. Iki bareng rene ngono aku malah medeni aku malah nyemelang iki. Nggih, kaya kange kae. Wis plek. Arep ngembari apa? Muga-muga jembarno kubure padang lakune. Kowe Kaya kanca. piye ngono apa? Piye?
Tanggal 8 sida apa rae? Ya takono Mas Bayu. Witirape Bayu dudu rapku kok. Amangga, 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 Nana. mangga. Noeno Kang kula suwun katampen kuda nyongklang beksani Mas Gareng. Oke, monggo. Wilujeng rawuhipun awangi-wangi yana bapak tutut manggung Lolo, ya. Kur. Inggih sembah nuwun sampun katur. Mbak harus ngutut manggung katampen kuda nyongklang ya, Gong. Ha ya. Ki ana layang saking Mbah Wiguna
asistenipun Rama Widodo. Iki asistenipun Rama Widodo. Nggih. Nyuwun lagu Rondo Kempling Pak Petruk, lagu menika kula aturaken Rama Widodo sak kulawarga saha kadang pawiyatan. Nyuwun iki nyekar Ibu Triyanti matur nuwun. Waduh, nokal iki. Monggo Bu Triyanti. Larase pilok, Dipun duetaken sinten kok? Nah, panjenengan. Nun. Oh. Entuk jatah nyembah. Panjenengan apa tak Cak Tawar atau Cak Agus? Monggo salah setunggal. Niki katun ningali kawontenan. Kira-kira sing sapa? Rondo Kempling. Ya kowe. Pas sampean. Sampean iki rondo kempling. Kowe angger rondo kok ora gelem piye to? Lah aku gak iso. Oh. Oh, wis ra apa-apa. Monggo Bu Triyanti nyuwun berkahipun Rondo Kempling, monggo. Pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi akati ngaren tindak wae ora numpak sapi dhewean apa ora wedi bangang nggur kula purun ngantani golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindah Sampun selamat sampeyan ampun Gustiwa kula rondo anyaran antuk etika awan-awan lunga blonjo kula antelo nadyan rondo bakune sih duwe nyawa entek rondo loro lemes aku. Paling kompak. Angel ngene iki mung angel lho kuwi. Wong nyanyi mbek joget ku angel lho, War. Kaya aku. Jedak apa kowe? Jegos apa? Iki ngomong apa to iki? Aku mau kowe meduran Iso ta, Gak? iso apa gak? Gak iso aku. Oh, ya iso. Ya. Iso ta? Gak. Lho jare iso. Iso. Awakmu njawe laku mang aku jane iso ngono. Saiki coba duet ning tanpa gamelan. Wah, niki. Cak Tawar tak musul karo Mbak Pahmi. Wis. Ndak pundi? Ya. Endas mundi, Mbak. Kok ndas mundi lho? Lho. Ndak pundi tindak Ndak iki apa? tindak ya lunga no. Ayo lu ngopo gak gondas? Apa kan ndase gembung tok ngono apa gak melayu? Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Terus? Betok endang nyangkem lho. Kok sing engko? Ayo kurang. Ndak pundi. Kadi ngaren. Meneng aja ngomong. Aku wis iso. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Kadi ngaren tindak wae ora numpak bensin. Taksi. Lah taksi nek gak ana bensin apa iso mlaku? Taksi. Dewean apa ora wedi?
timbang nganggur kula purun ngancani. Tak enak-enak suara. Tak cekok ngancani. Ya, elah. Ayo, Pak Pami. Kelarasan Mas alias kebetulan. Kali apit nyepet-nyepet ya iki. Bisa ganggu. Mbak. Belanjane. Pripun? Kathah rada kabotan. Ngono lho. Kuwi ya petuk cah iki. Mbok sawang iki lho grogi cah. Lanje. Weh. Lah kula malah wedi di sawang. Mataku iki candramawa. Tapi Kucing. bareng ngono senyum ben gak grogi. Dadi mok Senyum. aja matamu tok. Ngono, senyum. Iki gak mataku tok lho. Senyum ya wis senyum. Ayo, Mbak. Belanjane kathah rada kabetan. Yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula pijeti. Pit, aja ndingkik lho awakmu kok nek aku sida mlebu omah dah pijet aku. Ayo pijet to. Pijet to. Aja ganggu Kang ya. Ora. Ayo, Wis ana. Umpama pijet Dek kowe ngerasing ndi? Oh cakepane kok ganti. Ya tak ganti seniman kok. Aja ngerusuhi aku, aja ndingkik temen lho kok. Iya. Culek matamu nek. Ayo, umpama pijet Dek kowe ngerasing ndi? Ayo. Kudu iso kowe. Kowe kudu iso. Bisa. No. Wis ayo. Mbok minggir kok iso. Lah iki wis pinggir War. Lah itu kowe ya. Bisa Kak. Mas, Nggih. niku lagune lak awan-awan. Ah, iku repe. Lagumu. Tobel ngono. Kowe mlebu repe. Yen kowe mijet Dik. Yen kowe mijet Dek, kowe milih sing ndi? Iya. Ayai. Iya. Yen kan milih Mas, aku milih brengose. Weh, tibone iya. Yen kon milih Mas aku mijet tirai. Ngono iya. Kok iso ngos ya Mang? Iya. Mirip bengos Dik, aku menggos-menggos. Ayo. Yen rek nen wis kesel. Kowe tak dadekno aja ngos. Ngos pokoke. Ya. Iya, iya. Enek i. Mengko iya awakmu apa? Iku mang mijeti. Yen wis kesel kowe enggal tak pateni ngono. Apa tak opahi. Nah. Ayo Nduk, apa ono Nduk? Apik niku. Matur Nggih, nuwun pun Rama. sae. Matur nuwun wong sing nembang dudu koyok matur nuwun. Lah ya aku kan diperintah to, Reng. Ngono lho. Niki loro dadi siji nggih. Loro nggih, Pak. Nggih. Saking kula Suwandi Naroda anggota KAS FC Jakarta. Ikut streaming wayang kulit malam ini. Minta lagu Kijing Miring. Pesindan Ibu Fahmi. Matur nuwun. Sip. Slendro Songo langsung jula-juli. Oh, Wah, iya. cocok. Ayo. Piye penggarape mangsa bareng kanca pengrawit. Sing penting Kijing Miring langsung jula-juli. Juri. Ben kidungane piye loro kuwi kok Nggih, ngangeni pun kok. iki. Heeh. Ciri khas, Pak. Cak Agus aru wah nek ngidul Cak Tawar janun calon-calon nyenengke. Nggih, pokoke niki sebaku kijing miring sik. Heeh. Kowe miring, kowe kijinge, ya. Ya. Kijing iki mancepe nang lumpur, nek nang kali kae. Kijing iki nggon wong mati, congok. Ana loro to, War. Nek cara nggone dhewe maesan, nek kijing iku kaya kerang sing mancep nang lumpur. kae. Oh, iku to. Niki nganggo cara nggonmu wae Ngono. dadi. Iya. Dadi kowe kijinge wong mati ngono wae. Monggo Mbak Kijing. Baik. Mangga. Iki kok gak joget dulu kok piye? Jogeti. Wah. Wah. Ayo. Nata swara. Oh. Monggo Cak Tawar, monggo Kijing Miring Cak Tawar, monggo joget dados. Ayo Mas. Cak Tawar, Kijing Miring. Ngetan bali ngulon, tresnamu tenan apa mung guyon.
Cak tawar kijing miring idul bisa nyanding rabi bisa kumpul awan-awan jek mangan angka mangan tiren digawe jamu rabi prawane ngati lara cak rabi yo sindien neng awak lemu cak tawar cak kijing miring kijing miring ambil gading susu bajing etan kali kulon ya kali arep nyabrang rano uwote etan mati kulon ke mati cak ditimbang padha abote amas kijing miring monggo mas kijing miring sendok porok kiru-kiran yen ra ketok dadi pikiran ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring jeruk kaprok dilelo-lelo ayune prok sing duwe sapa Cak tawar, ngetan bali ngulon kowe tenan apa guyon mas kijing miring ayo mas kijing miring kamati diuntir-untir ora kuat rasa ning pikir sampean ae sing endi sembarang lah kok iso ngene kok takon-takonan iki lho awan-awan menek klopo wong klopone duwe amin dadi perawan ojo ngenyek Joko ngono nambahi vitamin ojo mangkelan iku cuma guyonan ayo lah kok ngono ojo ngono ta wis entekno ngono gak pantes jane kowe iki iso apa ora ya iso tapi gak enak aku kok ngono-ngono umat seneni aku ngono lho tuku dedeg gawe bediang bojo ndablek cepitno lawang Jadawat jada jare biyen wajidau sapa sing temen bakal anakmu tegese temen dolor sing jujur lakumu wong jujur iku mono iso nonton
langjeng-langjengan dauna nang kali peker bingung lek mentak karo bejengan sangku indi kakana. Ayo Jak, langsung dangdut Jak. Aku heran delok saiki lanang wedok gak gelem kari rame-rame nang kantor imigrasi kepingin nyambut gawe dadi TKI surat-surat lengkap budal nang luar negeri ana sing nang Hong Kong uga Arab Saudi oleh jeragan sabar nyenengno ati oleh jeragan kereng muli iso mati tapi aku duwe prinsip dhewe nyambut gawe kono kene la padha wae sing penting ana hasile aku nyoba buka warung dodol pecel lele suwe-suwe aku krasa dhewe dodol pecel lele gak ana batine merga lele larang regane luwe enak warterna dhewe aku gawe blumbang ombo tur gedhe tak jaburi bebet iwak lele oleh 3 wulan lelene wis gedhe-gedhe aku njegur tak entas dhewe bojoku melok jegur merga seneng atine delok lelene lak gedhe-gedhe graya-graya diprekes dikira iwak lele aku jerit aduh kliru leleku dhewe kon percing-mercing saking lorone pada waktu diprekes kenek kukune bareng tak delok kok metu getene oleh seminggu gak kenek tak gawe Seminten ketiban cendela Juminten ketiban cendela cekap semanten kidungan kula eman-eman ayo nandur sing kena dibangan. Terima kasih. Pun caos hiburan dateng para warga lumantar gara-gara monggo. Mas Gareng pareng matur dhateng para pirsawan. Inggih mugi sak pengker kula kalian kanca-kanca menika ing dusun mriki kepuh sageta kalih saking rubeda gudha rencana miwah sageta kathah rezekinipun masyarakatipun khususon kagem Rama Widodo mugi tansah sehat dalem sak kanca nyengkuyung anggenipun nglestarekaken budaya bangsa. Ayo, we genti. Ugi kula Agus Kuprit menawi wonten kladuk atur kula nyuwun gunging pangaksami. Amin.
Mugi-mugi sehat sedaya. Allahumma Amin amin. Kangge Terakhir kula Cak Tawareng. kangge kula usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.